Mas Gareng. Mas Gareng. Nun. Piye? Ora Mas Gareng nonton niku mayang niku udah mau Mas. Ngopo to? Nah, gatekke to niki mau. Gatekke. Setyaki wong musuh kali sinten? Werkudara. Wah. Ya kurang gede to. Werkudara suarane kurang gede. Gede meneh. Aku ki treble, Mas Rahul terung treble ku tambah bas, Mas. Ya ora iso jenisnya suaramu yang cilik kok. Nek umpama aku dari dalang apik ya, Mas ya. Sae, Mas. Wah, mesti nek Werkudara, Duryudana lak gede-gede to. Nggih. Nek biasane dalang-dalang lak Wah. aku mesti pas. Mboten apa-apa mungkin Werkudara gawe ndangak, Mas. Lha piye to? Werkudara biasanya wayange. Ayo. Berikut ciri-ciri Werkudara. Nah. Berkuku. Heeh. Terus Niki anu niki Oh, mawon, niki mawon, niki mawon. Heeh. Koreng. Koreng. Nggih. Poleng kuping. Koreng. Kok koreng iki? Poleng. Kowe kuwi nek. Anu iki mengke nek suarane digaben cilik to Mas, ben suarane iso cilik. Niki mengke ampun madhepe mriki. Ning ndi? Digawe mrono. Oh, berarti gas pol dangak. Nah, digawe ndangak meneh. Wow. Nah, ben suarane iki cocok mengke. Mangka suara wedhus ya. Lha piye ta nek gedhi iki ora iso jal-jal Werkudara, Mas. Werkudara, Mas. Mas, Werkudara, Mas. Ora sing tenanan, sing tenanan iki piye? Heh. Gue jelampor. Jelamprong. Jelampor. Kukune nek kukune Werkudara niku. Kukune Werkudara to? Nggih, kukune. Kuku camperno kok. Nggih, kacamata. Aku ndelok kok malah nek pas aku tok pase. Terus ke ya.